aku ki lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa ayo. Carane ki ngene. Ngene yo kangen pirang-pirang tahun ra ketemu Pak Mboke. Aja koyo iki nek ngono ta lek ngajak. Yo ngono kuwi. Mbok Oh salah ya. ngono kok dari tuntunan. Oh mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung, Kok Mbah kok Bapak. Bapak. Bapak Ibu. wonten ing dinten Fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya ya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe dadi apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung dadi PNS. Matur nuwun, Mas, Bapak. Iya, Le. Ibu. Rasa nangis ya pegatan kok nangis. Ya delok lu pegatan. Trenyuh. Haru. Luputane simbara kowe ya, Le. Anakku siji luwake jenenge Komet kok ora boleh. Karo Pak Mboke to. Gawe Menika karo pun teng radosan. Ayo kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulih-mulih apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo malam takbirane malah dem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku Komet B. Iki komen. Iya to, Pak. Anakmu Tapi niki mendem. ngeten. Gelut mawon. Sakniki malah ngerampasi napa-napa. Tonggo mati jare komet sing mateni. Tonggo mati, pitik ilang, sapi ilang nggih. Komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisi-ngisini wong gerang. Ngisi-ngisini wong gerang. Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Ora ngajar tenan kok. Pemangsane apa? Angkane Komet. Bodo-bodo kok ora ngelegane atine wong tua kok malah Wirang karo wong tuwa. wirang. Mboke dikira ora iso didik. Ya jiruk tenan. Mentala tak lebok ini. Ngene tak mlebu dhewe. Dek Komet. Kok rasaku kok aku kok kasus kok. Ngaku Mlebu komet. mboten pun teng mriki mawon Pak. Mande wingi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih Komet niku. Kurang ajar. Yo nak kuwi yo. Lho, Ya lah kono yo ngawe ya. Kaya ngono kuwi piye to Pak aku kok izin duwe anak kaya ngono. Maju. Assalamualaikum. salam. Kok iso ngepil jek iso salam ya? Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Apaan rusak? Lha Pak ngajak idon-idonan Pak. Tonggo-tonggo desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tonggo. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa njaluk dhuwit sampean? Lho. Gak ada. Lah kowe iki cilik tak gedekne bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho ya kudu berarti kan kreatif. Duh. Wong aku ngepil yo gur kabeh. Kowe aja ngono kuwi nek dituturi bapakmu kuwi kudu manut. Rumangsamu piye? Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu kuwi lho. Lah sampean yo kudu bangga aku ngepil gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu Kowe aja kandhana. ngisen-ngisen ke wong gerak. Rumangsane apa? Kowe ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan wong tuwa. Rumangsane apa? Wong tuwa isen. Wong tuwa ngene iki sing dikira aku anak ra iso. Kaya tak galak Pak. Paten ya. Aku tau omong aja rapi karo iki. Aku iso rabi karo iki nyapa? Padha karo sampean oleh petinju. Aku ora kena rampal kabeh. Ora balas kok tak balas sisan kok. Lho. Aja keduli. Wul, sapa? Sing ganduli sapa? Walat bareng balas mbokmu, Mboten kula Walat bareng balas mana nih mbokmu kowe? Malin kundang. Kowe metu ning alam donya metu brojol saka gua garbane ibumu. aku yo ora njaluk mau lairno. Wah, aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy. Kok dadine koyo kurucuk kowe lho. Kowe lair ya ngono. Wayah bareng sambar belet tak cerat nih metu kowe. Padha. Iblis. Aku iso milih kalau dilairno karo Bukades. Wah. Dadi Pak Iswantara menduwe anakku.